Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ikhwani minan nabil mursalin wa li ashabi kulli ajma'in wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Sana ashabil qadri jailan radhiyallahu anhum. Juma'ina qadallahu alaina bi barakatihim wa syafa'atihim wa ulumihim fid dharain. Syekh Ja'far Ibnu Hasan Al-Barzanji sambil muassasin hadatul ulama sambil masamatul rasulih bapurim tasaba ilaihi. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti to. Walamma kamu lah nggih. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, kurang pitu. Niki men saloke sing cendhek-cendhek di double nggih benjing bendang tam bendang riyoyo. Bismillahirrahmanirrahim. Atirillahu maqabrahul karim bi'arfin syadiyyin min sholati wa taslim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma kamula, kemarin umurnya Nabi usia 35 tahun, sekarang usia 40 tahun. Walamma kamula lan ing dalem sause walamma kamula ing dalem semangsane walamma kamula ing dalem semangsane sampurna. Walamma kamula ing dalem semangsane sampurna lahu keduwe Kanjeng Nabi. Walamma kamula lan ing dalem semangsane sempurna lahu keduwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampurna apa arbauna umur 40 apane sanatan taune. Napa enten onen-onen tiyang niku lek wis umur 40 berarti wis dadi wong. Lah biyen-biyen padha dadi wong. Artinya kalau usia 40 kok dia tidak berubah jadi orang yang baik, berarti ya sak terusnya ya ngono kuwi, ngoten lho. Jadi puncaknya manusia itu usia 40, ngoten jarene ngoten. Puncak karir seorang manusia itu di usia 40. Lek wis 40 kok berubah dadi wong apik, insyaallah seterusnya dadi apik. Ngono. Jarene ngono kuwi, tapi yo gak mesti. Niku napa tafaulan kali Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi usia 40 diangkat menjadi rasul, diangkat menjadi nabi. Muga-muga sampeyan kula wis 40 luwih. Sampeyan enggak usah sampai 40 pun dadi wong apik gitu. Seumur 40 munda apik. Lek kula wis 40. Punjul saiki. Apa arbauna umur 40 apane sanatan taune? Apa arbauna 40 apane sanatan taune? Ala aufaqil aqwali ing atase pendapat kang paling cocok. Ini menurut beberapa pendapat nggih. Jadi semuanya itu kan tidak pasti, seperti kelahirannya Nabi, kemudian usia berapa itu kan menurut hadis atau rawi-rawi atau cerita-cerita yang diriwayatkan. Nah, dia percaya mawon pokoknya. Jadi menurut kaul yang paling masyhur bahwa ketika itu Nabi usianya 40 tahun ngaten lho. Ala aufaqil aqwali ing atase pendapat kang paling cocok.
Berarti ada yang mengatakan kalau enggak 40 ya 40 lebih, ngono lho. Berarti ngoten. Berarti tidak semua ulama itu sepakat usianya 40. Pasti ada yang berbeda. Tapi yo niku awake dhewe pokoke manut ae. Wis umur pira pokoke ngono kuwi Kanjeng Nabi ya to. Arep umur 40, arep umur 38 tetap tidak mengurangi kemuliaan Rasulullah. Ala aufaqil aqwali ing ngatasé pendapat kang paling cocok. Lidawil alimiyati keduwe wong kang alim. Wis umur 40 ba'atsahu mongko ngutus ing Kanjeng Nabi. Ba'atsahu mongko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah. Ba'atsahu mongko ngutus ing Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah taala halimaha luhur sapa Allah. Ngutus lil alamina maring wong sekabehane wong alam kabeh. Lil alamina maring sekabehane wong alam kabeh. Lil alamina maring sekabehane wong alam kabeh basyiron kelawan nggawa kabar gembira. Basyiron kelawan nggawa kabar gembira wa nadhiron lan ancaman. Kabar gembira itu berupa janji surga, ancaman itu berupa neraka. Ngaten. Basyiron halih nggawa kabar gembira wa nadhiron lan ancaman. Minimal seperti itu ngoten lho. Ya sing disyariatkan Rasul itu banyak sekali, tapi basyiron itu tidak hanya surga dia saja tidak, ya macam-macam. Sing gampang diterima ning ngono basyiron kabar gembira niku wong Islam niku sok kabeh mlebu surga. Wa nadhiron ancaman, tapi sadurunge mlebu surga lek duwe dosa dicelup-celupne sik neng neraka, diumbah sik tik baru dilebokne neng surga. Ngeten, tapi pasti bahwa orang itu selama ada iman di dadanya pasti dijanjikan oleh Allah besok masuk surga. Basyiran kelawan nggawa kabar gembira wa nadhiran lan ancaman. Fa ammahu mongko nyumrambahno sapa Kanjeng Nabi. Fa ammahu mongko nyumrambahake sapa Kanjeng Nabi. Mongko nyumrambahake sapa Kanjeng Nabi ing alamin. Fa ammahu mongko nyumrambahake sapa Kanjeng Nabi ing alamin. Biruhmahu kelawan rahmate Kanjeng Nabi. Biruhmahu kelawan rahmate Kanjeng Nabi. Pun wa budia lan den kawiti. Sebelum itu, ngono lho. Sebelum ada peristiwa itu. Jadi beberapa bulan sebelum Nabi ulang tahun aja ngono ya penake ngono. Jadi sebelum usia 40, sebelum ada peristiwa napa jenenge? Pemberian wahyu pertama itu ngono nggih. Beberapa bulan sebelumnya Nabi niku pun dipersiapne. Nabi niku pun dipersiapne kalih Gusti Allah niku. Pun disukani sinyal-sinyal ben boten kaget. Wa budialan den kawiti. Wa budialan den kawiti ila tamami sittati asyurin maring sampurnane 6 wulan. Ila tamami sittati asyurin maring sampurnane 6 wulan. 6 bulan sebelumnya Nabi itu sudah sering bermimpi, sudah sering mendapatkan mimpi. Ya, jadi sok oleh wahyu ki gak kaget. Birru'ya kelawan ngimpi, tapi ngimpine Kanjeng Nabi ora padha karo ngimpimu, ya toh. Lek ngimpine Kanjeng Nabi wis mesti bener. Lek ngimpine awake dhewe kakean turu, ngono kakean turu. Birru'ya kelawan ngimpi. Birru'ya kelawan ngimpi as-shadiqa tikang bener. Birru'ya kelawan ngimpi as-shadiqa tikang bener al-jaliyati kang pertelo. Jadi lewat mimpi Allah sudah memberikan isyarah, sudah memberikan muqaddimah terlebih dahulu kepada Nabi ben boten kaget. Al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ono iku layara ora tau ngimpi sapa Kanjeng Nabi. Iku layara ora tau ngimpi sapa Kanjeng Nabi ru'yan ing impen. Ru'yan ing impen ila jaat angin ono apa ngimpi. Ru'yan ing impen ila jaat angin ono apa ngimpi iku mithla falaki subahin. Iku mithla falaki subahin sepadane padange subuh.
Mithla falaki subahin sepadane padange subuh. Ado akang nyinari apa sanahu nure subuh. Ado akang nyinari apa sanahu nure subuh. Wis wa innama batu dia lan den cawisi sapa Kanjeng Nabi. Wa innama batu dia lan den cawisi sapa Kanjeng Nabi birruya kelawan ngimpi. Den kawiti ya kenek nggih nika wau birruya kelawan ngimpi. Nyapa kok mbek Gusti Allah diparingi ngimpi, di nyapa kok di napa dilatih dulu ngoten nggih. Tamrinan karana ngulinakne, tamrinan karana ngulinakne. Tamrinan sampean lek malam apa lek tamrin malam apa? Seminggu sekali ha? Mboten. Lek tamrin kuwi jenenge latihan. Ngono ya ta, latihan ulangan. Dadi tiap malam lek kula tiap malam Senin, lek sampean malam napa? Nah niku tamrin ulangan, latihan. Ulangan, gak usah wedi karena hanya mengulang, ngono lho ya. Lek ulangan iki berarti hanya mengulang, tidak usah takut. Tamrinan karana ngulinakne lil kuwati maring kekuatan al basyariyati kang bangsa kemenungsan ben gak kaget dikulinakne dhisik. Tapi gak ngerti kula ngimpine apa mboten ngerti. Yang diimpikan Rasulullah itu apa? Kula mboten ndak ada keterangannya nopo terus ngimpi petukan malaikat Jibril nopo nggak tahu nggih. Pokoknya kalih Gusti Allah itu sudah dipersiapkan, sudah diberi isyarah jauh hari sebelumnya bahwa nanti kamu akan mengalami ini ben boten kaget. Lil quwati maring kekuatan al basyariyati kang bangsa kamanungsan. Li alla yafjahu supaya orang ngagetake ing Kanjeng Nabi. Li alla yafjahu supaya orang ngagetake ing Kanjeng Nabi sapa al malaku malaikat. Sok lek ditekani malaikat ben gak kaget. Ngono ae sik kaget tok gitu. Ngono ae sik kaget. Inna ba'tu dia. Loh, tekan ndi? Oh iki. Li alla yafja'a supaya orang ngagetake ing Kanjeng Nabi sapa al malaku malaikat bisorihin nubuwati kelawan jelase kenabian. Bisorihin nubuwati kelawan jelase kenabian gitu teng hadis sing diceritakne ditekani wong lanang sing rambute uwireng, kelambine putih ngeten ta. Kaget Kanjeng Nabi. Tibake malaikat Jibril. Bisorihin nubuwati kelawan jelase kenabian. Fala taqwahu mongko ora kuat ing malak. Fala taqwahu mongko ora kuat ing malak apa kuwahu kekuatane Kanjeng Nabi. Apa kuwahu kekuatane Kanjeng Nabi. Nah, salah satu settingannya Gusti Allah nggih. Salah satu settingannya Allah itu atine Kanjeng Nabi niki disenengne karo napa jenenge nyepi. Nyepi. Jadi Kanjeng Nabi niku suka menyepikan diri untuk beribadah kepada Allah. Kalian biyen teng Gua Hira. Wa hubbiba lan den senengno. Wa hubbiba lan den senengake ilahi maring Kanjeng Nabi. Wa hubbiba lan den senengake ilahi maring Kanjeng Nabi apa al khala'u sepi. DP apa al khala'u sepi. Seneng Kanjeng Nabi itu senang menyendiri untuk beribadah agar lebih dekat atau lebih intens dalam berkomunikasi dengan Allah. Apa al khala'u sepi fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi. Fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi iku ya ta'abbadu ibadah sapa Kanjeng Nabi. Iku ya ta'abbadu ibadah sapa Kanjeng Nabi bi khirai ana gua Hira. Bi khirai ana gua Hira karena memang di Mekah itu banyak gunungnya ngono. Banyak gunungnya jadi banyak guanya, ada gua Sur, ada gua Hira gitu. Ada banyak gua karena memang banyak gunung, dikelilingi dengan gunung. Bi khirai ana gua Hira alayaliya ing
Alayali ing wengi al adadiyata kang kena den itung. Dadi mboten bendina Kanjeng Nabi nggih. Alayali ing wengi al adadiyata kang kena den itung. Hanya malam-malam tertentu saja, ngoten lho. Enggak kok bendina ning Gua Hira iki mboten. Dadi tiyang ibadah niku nggih enten aturane, mboten terus ibadah itu terus menerus, itu tidak. Ibadah itu kan enggak hanya sholat, enggak hanya baca Quran saja gitu. Awake dhewe wong wedok ngeten iki ngopeni anak resik-resik omah nggih ibadah. Pokoknya diniati, niat napa jenenge ngopeni anak lillahi taala dadi ibadah ngoten. Niat ngabukti ngene bojone dadi ibadah ngoten. Dadi Kanjeng Nabi niku bukan sosok yang nyentuh bater mboten, wayahe nyambut gawe, wayahe guyon kalih bojone ya guyon kalih bojone ngoten. Dadi orang itu dikatakan ahli ibadah itu bukan harus terus nyentuh salah terus sepanjang hari mboten. Lek wong niku ibadah terus bojone keleleran, keluargane keleleran ya enggak bagus seperti itu. Enggak baik. Al adadiyati kang kena den itung. Jadi hanya beberapa malam saja, hanya malam-malam tertentu Nabi itu nyepi teng Gua Hira. Ilaan atahu sampai akhirnya dalam suatu hari ilaan atahu tumeka yen to teka ing Kanjeng Nabi. Tumeka yen to teka ing Kanjeng Nabi fihi ing dalem Gua Hira. Fihi ing dalem Gua Hira apa sarihul haqqi pertelane barang hak. Apa sarihul haqqi pertelane barang hak wa wafahu lan nuhoni apa hak ing Kanjeng Nabi. Wa wawahu lan nuhoni apa hak ing Kanjeng Nabi. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono iku fi yaumil isnaini ing dalem dina Senin. Dinane waktu itu harinya hari Senin. Dan ini mungkin yo persulayaan ya khilaf juga. Saya percaya dina Senin ngoten. Fi yaumil isnani ing dalam dina Senin li sab'a asyarata lailatan ing dalem maring tanggal 17 bengi. 17 Ramadan nggih, sok ben Lailatul dudu Lailatul Qadar apa? Nuzulul Quran. Lek saiki diperingati dengan Nuzulul Quran. Li sab'a asyarata lailatan maring tanggal 17 bengi. Kholat kang keliwat apa sab'a asyara min syahril lailatul qadariyah saking bengine Lailatul Qadar. Saking bengine Lailatul Qadar. Wasamalan ing dalem kono. Lah iya ta? Nek anune ta enten khilafe ta? Wasamalan ing dalem kono aqwalun utawi pira-pira pendapat. Nah, sing dhuwur memang tanggal 17 seperti yang masyhur kita ketahui bahwa turunnya Al-Quran pertama kali adalah tanggal 17 Ramadan yang kita peringati, biasa kita peringati dengan Nuzulul Quran. Nah, ternyata ada pendapat lain. Wasama lain dalam kono akwalun utawi pira-pira pendapat lisabain maring tanggal 7 auli arba'in utawa papat wa isyrina lan 24 minhu sangking Ramadan. Jadi nek sing ngomong 24 Ramadan, enek sing ngomong tanggal 7 Ramadan. Wis mbok tanggal piro ae. Sing penting Kanjeng Nabi nampa wahyu, ngoten mawon wis. Ae dhewe tidak perlu terlalu jauh. Auli samanen. Bahkan ada yang mengatakan bulan Maulud ini bukan bulan Ramadan. Auli samanen utawa tanggal 8 min syahri maulidihi saking bulan kelahirane Kanjeng Nabi. Auli samanen utawa tanggal 8 min syahri maulidihi saking wulan kelahirane Kanjeng Nabi. Nyapa kok ndek pendapat ngono? Karena di atas tadi dikatakan dhuwur dhewe walamma kamula ketika sempurna usia 40 tahun. Lek sempurna kan berarti pas gitu. Lek pas umur 40 berarti pas ulang tahun, artinya bulan
maulud. Kalau di logika kan seperti itu. Lah kok Ramadan ini berarti kan yoga 40 pas ngaten melok ngisore wau gitu. Sing ngisor kan pendapatnya ala afik aqwali alamiyah lidawil alimiyah niku lho. Jadi ada yang mengatakan kalau memang diyakini turunnya itu bulan Ramadan, artinya Kanjeng Nabi niku usianya 40 lebih atau 40 kurang, mboten pas 40. Lek pas 40 mestine kudune turunnya bulan Maulud. Ngene lho. Wis mbuh wis terserah nggih, bulan Maulud mau bulan Ramadan wis itu tidak akan mengurangi, sekali lagi tidak akan mengurangi kemuliaan Nabi, tidak akan mengurangi kemuliaan Quran. Min syahri maulidi saking wulan lahire Kanjeng Nabi. Alladzi bada kang ngawiti fihi ing dalem maulud. Alladzi bada kang ngawiti fihi ing dalem maulud apa badru muhayya kehidupane Kanjeng Nabi. Apa badru muhayya kehidupane Kanjeng Nabi. Pun wis ngono kuwi pokoke. Kemudian Jibril datang menemui beliau, menemui Rasulullah di Gua Hira. Faqala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi. Niki yo masyhur cerita niki. Faqala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi, Iqra maca sapa sira. Wahyu dhisik dhewe Iqra. Berarti kewajibane manusa nomor 1 belajar. Lek awake dhewe wajibe salat berarti kudu belajar ngilmune salat. Ngilmune salat sing gandengane karo salat berarti ngilmune wudu. Nah, dhisik dhewe belajar. Iqra maca sapa sira. Iqra jeri Jibril ya ta. Fa abanuli nolak sapa Kanjeng Nabi. Moh. Kula mboten saged. Kalau di hadis itu kan begitu. Saya nggak bisa karena Nabi itu terkenalnya adalah ummi. Ummi itu macam-macam penafsirannya macam-macam. Salah satu penafsirannya ummi itu adalah tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Lah, wong Nabi kok gak iso maca, gak iso nulis, goblok laan. Kan ngaten nggih? Goblok laan piye? Padahal Nabi itu sifatnya fatonah katanya. Tapi kok ummi? Justru dengan adanya Nabi yang ummi, gak iso maca, gak iso nulis, itu membuktikan bahwa Al-Quran itu mukjizat. Ngene lho. Al-Quran itu lek menurut wong Arab niku sebuah tulisan dengan tingkat balaghah atau tingkat sastra yang sangat tinggi. Al-Quran itu tidak mungkin Muhammad yang seorang ummi bisa mengarang kitab yang mengarang buku yang hebat seperti itu. Ngene lho. Lah, berarti memang benar-benar Al-Qur'an itu bukan karangannya Muhammad. Al-Qur'an itu berarti memang benar-benar turun dari Allah, memang mukjizat. Nah, itu salah satu kelebihannya. Jadi jangan punya pikiran kalau Nabi ummi itu sebuah kekurangan, bukan. Justru itu kelebihannya. Justru kelebihannya kalau memang kita mengartikan ummi itu sebagai tidak bisa baca, tidak bisa nulis, berarti Al-Quran itu memang benar-benar firman-Nya Allah, memang benar-benar dari Allah. Tidak mungkin orang yang gak iso maca, gak iso nulis, iso ngarang kayak ngono, gak mungkin. Iqra maca sapa sira fa'aba mongko emoh juga gak saged, saya gak bisa. Fa'aba mongko nolak sapa Kanjeng Nabi. Bareng nolak, fagotohu mongko ngerekep sapa Jibril di ngeten ya dinapa dikrekep kena dirangkul. Fagotohu mongko ngerekep sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Fagotohu mongko ngerekep sapa Jibril ing Kanjeng Nabi gototan kelawan ngerekep kawiyatan kang kuat. Gototan kelawan ngerekep kawiyatan kang kuat. Yes. Diomongi neh. Sumaqala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi. Iqra dibaleni neh. Sumaqala nuli ngucap sapa Kanjeng Nabi. Sumaqala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi. Iqra maca sira. Fa aba mongko nolak sapa Kanjeng Nabi panggah moh. Moh neh fagot tahu mongko ngrekep sapa Jibril.
Fagottahu mongko ngrekep sapa Jibril saniatan hale kaping pindho kembali di krekep neh di napa dipeluk ngene lho saniatan hale kaping pindho hatta balagha sehingga tumeka minhu saking Kanjeng Nabi apa al juhdu kepayaan kayak sambekan to minhu saking Kanjeng Nabi apa al juhdu kepayaan wa hulan ngrekep sapa Jibril ing Kanjeng Nabi wa hulan ngrekep sapa Jibril ing Kanjeng Nabi baleni neh summa qala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi summa qala nuli ngucap sapa Jibril lahu maring Kanjeng Nabi iqra waca iqra maca sira fa aba nuli nolak sapa Kanjeng Nabi sampai 3 kali fa aba nuli nolak sapa Kanjeng Nabi fa wattahu mongko ngrekep sapa Jibril salisatan kelawan kaping 3 fa wattahu mongko ngrekep sapa Jibril salisatan kelawan kaping 3 didepne karo Jibril dikrekep didepne difokuskan liyatawajjaha supaya madhep sapa Kanjeng Nabi liyatawajjaha supaya madhep sapa Kanjeng Nabi ilama maring perkara sayulqa kang bakal den tibakake apa mah sayulqa kang bakal den tibakake sapa mah sayulqa kang bakal den tibakake apa mah ilaihi maring Kanjeng Nabi ilaihi maring Kanjeng Nabi bijam ayatin kelawan sekabehane wa yuqabilahu lan madhepake sapa Jibril ing Kanjeng Nabi wa yuqabilahu lan wa yuqabilahu lan madhep sapa Kanjeng Nabi ing Jibril kualik wa yuqabilahu lan madhep sapa Kanjeng Nabi ing Jibril akhirnya Rasulullah fokus menghadap ke Jibril bijiddin kelawan tenanan wajtihadin lan tegese tenanan wa yuqabilahu lan madhep sapa Kanjeng Nabi ing Jibril bijiddin kelawan tenanan wajtihadin lan tegese tenanan yutalaqahu nampa sapa Kanjeng Nabi ing wahyu yutalaqahu nampa sapa Kanjeng Nabi ing wahyu pun wis diparingi wahyu waktu itu surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5 balenono kowe ra iso maca baleno iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam bar ngono wis gak tau moro sapa Jibril bener nate moro sampai 3 tahun jadi jeda antara wahyu pertama sampai ke wahyu kedua itu lama dari wahyu pertama ke wahyu kedua itu sampai hampir 3 tahun ada yang mengatakan 3 tahun ada yang mengatakan beberapa bulan 2 tahun lebih bennya po Kanjeng Nabi karena Gusti Allah dijajal ngoten biar Kanjeng Nabi itu ngarep-ngarep ngene lho ben ngarep-ngarep kok gak rene-rene ya ben kangen ngaten lho carane iki awake dhewe lek suwi gak petuk kan kangen gitu niku ya ngono biar Rasulullah itu merasa kangen atau bronto nyapa kok gak tahu disambangi Jibril ngaten pun summa fatara nuli mandek apa al wahyu summa fatara nuli mandek apa al wahyu salasa sinina ing 3 tahun salasa sinina ing 3 tahun au salasina syahron utawa 30 ulan 3 tahun itu kan 36 bulan kalau 30 bulan berarti kan 3 tahun kurang sedikit 2 tahun setengah jadi sekitar itulah 3 tahun 2 tahun setengah sekitar itu au salasina utawa 30 apane syahron bulane liyastaqa supaya bronto sapa Kanjeng Nabi sengaja Gusti Allah ilantisyaki hatika niki bahasane ngeten ngen kula ilantisyaki hatika maring
aromane bahasane bahasa puitis nih. Maring aromane mengkono-mengkono tiupan. Maring aromane mengkono-mengkono tiupan. Lelek di bahasa penak-penakan no, ben nabi niku ngarep-ngarep disambangin neh karo Jibril. Ngarep-ngarep ben enek wahyu yang selanjutnya. Lelek bahasa puitisnya begitu. Maring aromane mengkono-mengkono tiupan. An-nafahati kang wangi. An-nafahati kang wangi asyadiyati kang banget. An-nafahati kang wangi asyadiyati kang banget. Mohon. Setelah itu baru kemudian malaikat Jibril turun lagi menemui Nabi lagi. Waktu itu Nabi sedang berada di rumah sare memakai kemul gitu nih kok. Anune napa? Ceritane nih kok kemulan. Terus ditimbali ya ayyuhal muddatsir he wong kang sedang berkemul. Sampeyan saiki lek gugah kancane he ya ayyuhal muddatsir. Wah, ben gaya gitu. Subuhan ganti. Ya ayyuhal muddatsir ngono. Ben gaya, ben enek bedane bar ngaji berjanji karo sok bar sawal ngono, sok bar sawal ya. Bar sawal mau pondok ngono. Ya bunaya ngono ya enggak celuki ngono. Ben gaya. Pun summa unzilat kemudian baru kemudian turun lagi. Summa unzilat nuli dan turunake. Alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Summa unzilat nuli dan turunake alaihi ing alaihi ing atase Kanjeng Nabi ayat ya ayyuhal mudatsir dan seterusnya niku. Faja'ahu mongko teko ing Kanjeng Nabi sapa Jibril. Sapa Jibril biha kelawan nggawa niku wau ya ayyuhal mudatsir. Biha kelawan ya ayyuhal mudatsir. Wana dahulan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Undang-undange ya niku lho ya ayyuhal mudatsir. Kum fa'anzir. Rabbaka fakabbir ngoten. Wana dahulan undang-undang sapa Jibril ing Kanjeng Nabi. Mulai disampaikannya wahyu yang pertama yaitu surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Mulai itu pula Nabi dikukuhkan, diangkat menjadi Nabi dan Rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dimulai dari diberikannya atau diturunkannya wahyu yang pertama niku. Fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi iku fakana mongko ana iku linubuwatihi kedue kenabiane Kanjeng Nabi. Fakana mongko ana iku linubuwatihi kedue kenabiane Kanjeng Nabi fi taqaddumi iqra bismi rabbik. Fi taqaddumi iqra bismi rabbik ing dalem muqaddimahe iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di kenabiannya Nabi itu diawali dengan turunnya Iqra surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5 itu. Apa syahidun bukti ala annalaha ing atase iku tetep kedue nubuwah nure pas niku. Ala annalaha ing atase iku tetep kedue nubuwah as-sabikiyati kang dadi pembuka. As-sabikiyati kang dadi pembuka. Wa taqaddumu lan dadi kawitan ala risalatihi ing atase tugase Kanjeng Nabi. Ala risalatihi ing atase tugase Kanjeng Nabi bil bisyarati kelawan nguwehi kabar gembira. Bil bisyarati kelawan nguwehi kabar gembira wan nidharati lan ancaman. Bil bisyarati kelawan nguwehi kabar gembira wan nidharati lan ancaman. Liman mare wong da'ahu kang anut sapa man ing Kanjeng Nabi. Da'ahu kang anut sapa man ing Kanjeng Nabi. Iki akeh iki, sesuai iki. Sombene loro. Niki setunggal mawon.
Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.